Apa? Mbah. Ora ketok teronge. Lha kuwi bakul kira. Teronge dikok ning ember. Oh, kok ning ember gak ketokke ngono ya. Disuguhke didol kok ya. Iya. Bakul terong. Saiki senenge lek terong ora. Yo ora seneng aku emang kuwi. Oh, sambil terong. Yo. Bacotke, Mak. Bacotke. Panas. Arep marai kowe. Ora. Ya Allah bocah cilik. Senengane kok lancang marai. Yang marai. Isi lho iki. Ora marai ya, Mas. Ora marai aku yo gur ngelingke ya, cah kok nesunan lho. Ora. Padahal presiden amatir kok, Dra. Iya, ngapunten. Apa diware apa dibisiki. Bintang tamu dibisiki ngisi di sini. Dibisiki. Ora aku ora kajen to dengar Bapak Ibu. Pun. Tak. Pun. Ora. Pun. Terus cakapane sing kene. Panas ya? Panas. Sudah. Aja omong aku lali. Panas sudah aleng-aleng. Kaget aku. Ekspresif. Ekspresif. Capek. Guna. Yo. Elok tenan Mas, ya Allah. Jos. Betul sanggih barungan ya, Mas? Rasa. Tahun wingi wis. Iki mau aku jail ponakane Pak Kadus kok. Piye? Ape diuncali ganong. Aku moh aja aku. Ganong sing enek karaktere kayak digo pentulan. Wis malah berkarakter wajahmu. Apa iki ya? Yes, bet. Alhamdulillah. Pripun Mas? Pripun? Enek apa? Apa? Oh, tukang syuting to iki mau. Tak kira ngweki pengumuman. Ora omong. Ya. Nadyan wadon sarato. Swara suling kumandang swarane. Jenang glali kegulane. Aja lali agamane salat limang wektu. Langgam ki bablas. Jaman bajuan jora kelingan halo nanti ning gunung tak cadangi sedo jagen awe yen Yeah. Sakara bisa